Dikantuk ulam napa mawon, Mbah? Oh, jomblo. Pon pon wewet wau napa nebi mawon? Pon bal tawe. Niki. Ingkang ageng dereng pikantuk. Ingkang ageng lele nembe. Nembe. Lah pundi lelene? Kawan. Oh. Gantuk katrah, Pak. Ulame napa mawon iki, Pak? Lah campur. Werni-werni. Ilah. Pun pegantuk ingkang ageng. Lele napa napa? Anu, napa sing ngel. Pun iko. Iku napa sing sili. Sili. Oh. Mungkin-mungkin mawon pikantuk kata, Pak. Monggo. Benet endi? Piturut. Bapak asmane Pak sinten? Nun. Asmane Pak sinten, Bapak? Pak Ses. Oh, Pak Ses. Mungkin-mungkin pikantuk kata, Pak. Monggo. Terus.